eling kang kawasa sabar uga beteni marang tuwa ben oleh ing suwarga ing suwarga aku bedhi dikano beteni marang tuwa ben oleh ing suwarga laku bedhi ditindakno ben ora dadi durhaka uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana ajune desa uga uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa